wis otomatis mah. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh my, kayak anu ya. Indonesia ya lantai ini. Dia siapa dia? Hai. Like, comment, subscribe, share. Mario Food Channel, terima kasih. Oh, aku di Papak Rek. Iki lho bisa ke bandara. Bandara Internasional Makau sih, guys. Oh. Nah, biasanya aku dijemput ya mamiku. Sekarang nggak dijemput mamiku. Langsung aja. Serang jemput tak metu dhewe no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Metu dhewe, guys. Cicip kan mau ini. Nah, ini udah sampai ya. Suasana Makau. Delok ning kono lho, apa tulisane? Pokoknya di gereja tua. Oh, ini gereja tua. Loh, mana temen ada kan? Oh, mbak, ini tau numpak ini tau? $6. Nah, numpak ini guys, 101 XC. Nah, aku Sento Express ya, aku medune iki. Area Partaisan. Oke, let's go. Ayo kono. Numpak $6 ah. Bawa medune kono. Kalau Galaxy berapa $6 turun. Kok ranah ya? Ini, gua ngerti. 101X naik loh. 101X. Hah. Artinya sih 102 sih. Iya, Taipa, kayak sih sudah sini. Hotel Lisboa, ini numpak iki 102X. Apa? Google apa ora? Nek, Google. Ya wis ayo numpak iki nek ngono. 102 nek ngono. Ya wis manut. Aku ora anu. Ora ngerti nek anu ning Win kuwi aku. Nek ning Galaxy desane modele Galaxy ya. Heeh. Wes dhewe mari kuat Galaxy terus kok dhewe golek bis tujuan ning Win apa. Oh. Gratis kok sampeyan. Oh, malah gratis toh? Iya lho ngono. Biasanya kok kira yo gratis sih. Iki kan gak bayar $6. Saiki bayar $6. Ini gereja tua sih. Ya wis nah, kita naik 102 ya. Ke Win, ke Galaxy ya.
mah. Soalnya ini kan bis umum iki. Oh, iki bis umum. Ah, awake dari kan numpak bis yo. Bis anu kan ini tulisan ning Heeh. Biar aku numpak ngene iki mah, nek garasi tulisane garasi, Vanessa garasi sana mah. kayak ini kayak MCM kayak. Ndi? Kae? MCM. Numpak kae apa? Tapi numpak ini waktu ini mau rene sing antri kok. Oh, mbak yo ning kene kok yo kabeh numpak iki bayar kok. Abang ki ora Rono kae yo? Ayo Rono ya? Gratis, gratisan. Rono boleh. Oke. Saya kene bisa Jajal ya. Enak tak Indonesia kuwi? Enak tak Indonesia nih? Enak. Di terminal Makau. Iki abang iki apa iki? Garasi toh? kayak tulisannya kayak. Iya, abangku ya. Mbaknya kan balinnya tapi kok. Balennya mah? Ini maksudnya kayak. Oh, berarti ya bener kayak ini lah. Pakai badannya gitu. Oh iya balennya. Ya iki loh sana Venice numpak ya. Oh nih kan nih. Nih yang pentingnya kayak Galaxy Venetian apa kayak aneh. Heeh. Soalnya kan mesti ada bis gratis. Berarti siji mah Venice karo garasi mah. Nek medhun kono. Bisa iki lho kan enek nek kono. Terus No, nek kono tersedia. iki kan kok nek kerja tua kok dhewe balik iki sing bingung golek. Oh. Apa nih balik Rene kok ning numpak apa bis e? Padha iki 102. 101, 101 Videonya sama sing sama kirim iki. Oh ya Allah. Kecuali wis ngerti dalane iki iki mlaku rene ndi mlaku rene ndi. Sing ngene iki tapi dalane rada. Nah, seperti ini ya bis di Makau. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nggak bahasa Kantonis kok. Macau, welcome to Macau.
Oh, sementara awake mungkin saya tracker jadi satu hari kita langsung mulai. Mulai apa ya? Aku biar cedak kono makai pas numpak perahu di orang Pak ini. Beda, heeh. Ono kan anu datang. Heeh, bener. Anu nih. Makane kok tak tekan kancaku juga. Kon buka video sini. Oh, heeh. Balike lho, balike ning anu sing ora roh ya wae. Aku tak masak kancaku juga. Cuma nek Heeh. Jan aku piye ngono anu numpak bis iki. Suar. Oh, sampai jangan karo konco sampai to. Bisa kayak bis Indonesia persis Surabaya Magetan, Surabaya Solo, Maspati Ngawi. Surabaya Maspati. Nah, karena saya ayo rasa piye ngono kira-kira. Kan Pak bis ini. Nah, Surabaya ya. Suaranya kok persis ya. Ini kok persis ya. Ya Allah, aku ora tau numpak bis ini. Sungguh ya. Ini ada orang lain. Ya Allah. Surabaya Maspati. Ya Allah, sumpah. Oke, tak lo gerak sini. Ada orang mau. Ada ya berarti kan perahu ferry makan biasa aku pagi ada berarti ya matau ferry mah iso turun kene matau ferry. Aku biasanya kan muteri sebelah iki. Kayak terus neng kono nek anu ngerti enggak sing gopong kae Kerasakti. Nah, kan nek anu apa kono anu Kerasakti mambu sing sebelah ndi. Sebelah kono sebelah kene. Kerasakti nih. Gunung Kerasakti lho Sang. Pengen aku neng kono lho terus lane saya.
Nah, turun. Kok turun? Kayaknya di sampai Ali. Này mặt thao vào đi ở cho bé. Nah. Hah? Loh, anak kembang anu nebrang loh. Hah? Grand Park Macau ah. Grand Park sa ini kono kae. Jenenge Grand Park Macau ah. Anu kantor polisia, polisia. Polisia tulisannya, polisia. Landmark Hotel, New Oriental Landmark Hotel Macau guys. Hotelnya mahal guys, mijil. buah iki sih. Les buah. Nah, les buah mlakune Yandi wi. Ngono e. Ngono. Wow.
보이시네? 유명한 데가 있지.